kaunun sugeng siang para rawuh kakung miwa putri ingkang dahat kinurmatan sagunging pakurmatan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kaunun para prisepuh para aji sepuh para pangemban pangbating projo para satriyane negari para alim ulama ingkang tansah spanding wahyu kitaping ilah nongko kiblat manembah luring Gusti para rawuh kakung miwa putri ingkang dahat kinurmatan kanthi linambaran pepayungi dirahayu miwa ngaturaken sewu agunging paksama dene kawula pun Dimas Asmoro ingkang kinarya juru pranata cara saperlu mratresaken lumampahing adi cara panggih pinanganten panjenipun Diah Ayu Anna Sofia putri panjenipun Bapak Suharsono so panjenipun Ibu Rustini ingkang kadhepaken dene panjenipun Bagus Eko Sanjoko putra panjenipun Bapak Amin so panjenipun Ibu Wiwi Handayani ingkang pinaring alamat menika wonten Bondowoso sagung perahu kagum yang putri ingkang dadi kinurmatan langkung rumiyin semonggo kita manung pujo puji kunjuk wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Asih Gusti ingkang akarya jagat Gusti ingkang diberi sumber sedayan bergesang dene menapa kalaupun Dimas Asmoro saha panjenengan sami saged kempal manunggal dados sunggal nyawiji dadi siji wonten dalpun Bapak Suhartono ingkang saperlu paring tambahing pantu pangestu dumateng pinanganten sarimbit mugi-mugi anggenipun nempuh lalayaran samudra bebrayan agung tansah pikantuk kanugrahaning Gusti ingkang akarya jagat ndadosaken kakehan ninen-ninen mimi lan amintuno ndadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah lan sakinah sagung para rawuh kakung miyah putri ingkang dadi kinurmatan rene kados kados dene panjenipun pinanganten sarimbit anggenipun anglur sariro anglur swadana miwah dipusana sampun paripurna semoga kita numpamaken ngadi cara ingkang pinruwaken dene pinanganten putri ingkang arsa mijil saking tepas wangi kanthi kairing unggeling gending kebo kiro sabra tunggo mliang rangin ana gondo aroma ngambar angep kijroning sasana payuhan nulya kawuran temanten putri ingkang mijil saking tepas wangi arsa lumampah tumuju wonten cinating bokor kencana amujang kanginan dinira lumaksana lumenggang ing wari melo gimsa gilar-gilar kadya kencana binambar sunaring netra damar kanginan wewenging praraja sing set kepatet ing agman pindho cengkir gading piningit yayah jebol jebol mekak minengko situ bandaning sarira amujang kanginan dinira lumaksana lumenggang ing wari melo gimsa gilar-gilar dini panjenipun pinanganten putri kadhaken bapa saha ibu lumampah tumuju wonten cinating bokor kencana sadaya dini pinanganten putri ingkang sampun samteng ganti jemeni jajar semanding sesarengan kalian dini bapa saha ibu angantu-antu rawuhipun pinanganten kakung ingkang sampun samteng ganti wonten gapuraning paiwahan membiar membiar para prabu kentar-kentar gandawida sadangu sacetha secaket sangalela pranyata punika tejane pinanganten kakung ingkang binengkar rumijil saking Wisma Palerman manjing ing sasana paiwahan rampar runtut suara ngayut-ngayut lan punika tejane pinanganten kakung ingkang dinarubuk prakadang sentono miwa warga antawa ingkang ngasta kalkapataru diontaru satadene panjipun bapa saha ibu pinanganten kakung ingkang dheraken dene panjipun pinanganten kakung tumuju wonten ngarsanipun pinanganten putri kandialo nalung kebak pangati-atian kirim lumampah dene panjipun pinanganten kakung
kadhayaken dene satra bagus kekalih ingkang ngarsa amanggi pinanganten putri sarwijining jajar sumanding sesarengan kalian dene bapa saha ibu sampun pinanggih samiyo bebalangan gantal punoto jajarta werdinipun pinanganten sarimbit anggenipun bebalangan gantal suruh yen dulu seje lumah lan kurpe nanging yen digeget ya padha rasane pengantin putri ingkang hablang gantal beringkakung ingkang binastan gundang kasih ingkang werdipun mugi-mugi pinanganten putri gadel welas asih beringkakung giok pantio pinanganten kakung hablang gantal mring putri ingkang binastan gundang tutur ingkang werdipun mugi-mugi pinanganten kakung gadel wewaralan tutur dhumateng ingkang garwa paripurna kajeng bapak ing adicara dene panjenenganipun pinanganten sarimbit ingkang jumeneng jajar semanding wonten cinakting Bogor Kencana kapanggihaken ingkang kinarya jupaes jinawat asta mugi-mugi anggenipun nempuh lelayaran samudra bebrerakung tansah pikantuk kanugrahan ing Gusti ingkang murbeng dumadi tansah dadosaken kakehan ninen-ninen mimilan hamintuna paripurna dini panjipun pinanganten sarimbit kapanggihaken ingkang kinarya jrupaes panjipun nggih menika Ibu Nurjanah ingkang makarya sesarengan kalian Dimas Asmoro wedding organizer paripurna kalajengan itu bapak ing adicara dini panjipun pinanganten sarimbit ingkang ngarsa hang lampah pacara wiji dadi utangi tak tikan enggal-enggal dini panjenipun pinanganten kakung prepekian tiga wonten cinakting Bogor Kencana kaidak mring kakung pecah sanalika sate dini pinanganten putri enggal-enggal amijiki samparing ingkang raka ingkang werdipun angicali salring sekerta tansah manggih rayu kalis ing sambikala katon kambang kumambang ing sekar triwaning jroning Bogor Kencana mawar melati miwah kantil upacara wiji dadi utangi tak tigan ingkang werdipun mugi-mugi panjenenganipun pinanganten sarimbit tepa palpi kangge ingkang putra sarimbit satai dini pinanganten putri inggal inggal amijiki samparing ingkang roko ingkang werdipun angicali salring sekretor tansah manggih rayu kalis ing sambikala paripurnane dini pinanganten putri amijiki samparing ingkang roko inggal inggal kajenengaken arso lumampah tuju wonten sakiwonipun arso jeneng jajar sumanding pinaringan tirtawaning ingkang kawijilaken saking kendi pratala dini pinanganten putri inggal inggal jengkar saking arsanipun pinanganten kakung arso tumuju wonten sakiwonipun jumeneng jajar sumanding ingkang arso pinaringan tirtawaning ingkang kawijilaken saking kendi pratala dini pinanganten sarimbit ingkang anglampahi pocoro wiji dadi utangi tak tigan kalajeng tu bapak ing adicara ngunjuk tirta mening ingkang kawijilaken saking kendi pratala pocoro ngunjuk tirta mening ingkang kawijilaken saking kendi pratala ingkang pratelaken mugi-mugi anggenipun nempuh lalayaran samudra bebrenagung kagalih kanthi peningkat dewaninge tirta ingkang kawijilaken saking kendi pratala dini bapa pinaringan tirta mening dhumateng pinanganten kakung giok pantyo pinanganten putri ingkang pinaringan tirta mening ingkang kawijilaken saking kendi pratala paripurnane dene panjenipun bapa anggenipun paring tirta mening dhumateng pinanganten sarimbit kalajengaken bapa ing adicara dene panjenipun
Ibu pinanganten putri ugiar soparing tirtawaning dhumateng pinanganten sarimbit sinambi gepeng janggutipun. Paripurane dene pinanganten sarimbit anglampahi pocor wujud tirtawaning ingkang kawijilaken saking Kendhi Pratala kalajengan tupapai ngadi coro sindur binayang. Dini penipun bopo pinanganten putri Arson deraken pinanganten sarimbit lumampah tuju wonten sasono ingkang pinajang sasono kang arah di papan pinajang kang ari endah yen dipun sawang. Dini bopo ingkang deraken pinanganten sarimbit lumampah tuju wonten sasono ingkang pinajang ingkang pratelaken ing ngarsa asung tulodo ing madya mangunkarsa ingkang werdipun mugi-mugi panjenipun Bapak Suharsono tepapalupi kangge ingkang putra sarimbit. Satestine ibu ingkang dherekaken wonten sakwingkingipun ingkang pratelaken tuturi Handayani ingkang werdipun ingkang kaesti dadi ingkang sedya dadya jumbuh kang ginayu. Pinanganten sarimbit kadhaken dene pripun bapa soe lumampah tuju wonten sasana ingkang pinajang wani marang bebener wedi marang kanestan. Paripurna anggenipun nglampahi pacara sindur binayang kalajengipun tumapa ing adicara timbang pangkon. Acara timbang pangkon menika kinarya gambaraken bilih tiyang sepah boten badhe kadunungan ros mban cindhe ban sletan tupe putra mantu tai putra pribadi pane-pane apa tebune pirasane bocah sakloro niki abot lan entenge pakne. Oh alah bune yen ditimbang timbang padha abote etan kalilak kulon kali arep nyabrang ora ana uwote sing kiwa gati sing tengen gati yen ditimbang timbang padha abote bune. Paripurna anggen nglampahi pacara timbang pangkon enggal-enggal jengkar arsa nglampahi pacara tanem jeru. Inggih anakku, apa kang dadi kekayuanmu bapa mung bisa paring pandu marang sira ngger sing rukun, sing ati-ati. Paripurna anggen nglampahi pacara tanem jeruk kalajeng tuwa pae ngadicara kacar kucur. Paripurna dene pinanganten sarimbit anggen nglampahi pacara kacar kucur nglampahi pacara tanem jeruk kalajengipun tumapa ing adicara dipun kacar kucur enggal-enggal dene panjenipun pinanganten putri ambika kain bangun tolak wonten sanginggilipun pangkonan arsya anampi guna kaya arpi beras kuning arto ceplo wijo. Kucur atuto kaya sedulur kacang kawak dele kawak atuto kaya sana upacara kacar kucur menika kinarya gambaraken bilih ingkang kakung wajib paring guna kaya dhumateng ingkang putri ya gumantyo ingkang putri hanampi kanthi nastingati-ati den caken kanthi permati tansah murih rahayuning baskunipun kulawargi. Santai sampun katampi dene panjenipun pinanganten putri angiket guna kaya wonten salebeting kain botola arsa kapasaraken wonten ngarsanipun ibu. Satai sampun dugi wonten ngarsanipun ibu enggal-enggal hamasaraken guna kaya rupi beras kuning arto ceplo ijo. Ibu
Kaulo titip gunakoyo dumateng panjenengan ibu, lan kaulo nyon tambahing pandungo pangestu saking panjenengan. Mugi-mugi punapa ingkang dados kekayuan kulo tansah pikantuk anugrahing Gusti ingkang akarya jagat ibu. Paripurno anggen wulo masraken gunakoyo arepi beras kuning arto ceplo wijo. Enggal enggal jengkar saking arsanipun pinanganten sarimbit. Arsa lumampah tumuju wonten palanggane ingkang sampun kapiji. Arsa lenggah jajar semanding kadyarejo sari. Hari pernah diri pinanganten sarimbit anggen pernah nglampahi pocor kacar kucur kelajengan itu papa ingat dicoro dan kelima utawi dahar kembul enggal enggal tini panjenipun putri demas sekali lumampah tujuan dan ngarsanipun pinanganten sarimbit ama seraken sekuling kang ngarso pinanganten sarimbit nglampahi pocoro dan kelima utawi dahar kembul. Dene pinanganten putri enggal enggal paring tetulang pring kakung sinambi kepeng janggutipun. Giyok mantyo pinanganten kakung paring tetulang pring putri ugi sinambi kepeng janggutipun. Upacara dari kelima utawi dahar kembul menika kinarya gambaraken bilih pait getiring agesang tansah karosaken sesarengan. Pinanganten sarimbit sampun manunggal lahir batine minangka jantur kramane. Pernaneng nglampahi pocoro dar kelima utawi dahar kembul kelajengan itu papa ingat dicoro kunjuk tirtoning ingkang kawijilaken saking kendi pratolo pinanganten putri paring tirtoning dumateng ingkang kakung sinambi kepeng janggutipun. Giyok mantyo pinanganten kakung paring tirtoning dumateng ingkang putri ugi sinambi kepeng janggutipun. Upacara kunjuk tirtoning ingkang kawijilaken saking kendi pratolo ingkang meratelakan mugi-mugi anggenipun nempo lalayaran samudra bebrayan agung kagalikan diweningkat diweni tirta ingkang kawijilaken saken di pratolo ditelasaken saken nih genduk ora apa-apa dinten. Angin buang kelampai pocoro ngunjut tirta mening ingkang kawijilaken saking kendi pratolo kalajeng itu papa ingat dicoro tilik besan enggal enggal dini panjenipun bopo so ibu pinanganten putri jengkar saking palenggan arso ama pak besan sarimbit ingkang sampun-sampun gati wonten gapuran ing paiwahan. Kanthi grapya semana anggen nampi pisan sarimbit ingkang arsa kadhang lumampah tuju wonten palanggan ingkang sampun kapiji arsa nampi sungkem teng abdi saking putra ingkang arsa nyentam baing pandong pangestu. Kanthi alon-alon kebak pangati-ati yang gini perlu pampah dini panjenipun bopo so ibu ingkang arsa lumampah tuju wonten nggih menika palenggan ingkang sampun kapiji ingkang arsa anapi sungkem utawi ngabekti sanging putra ingkang arsa nyuntam baing pandu pangestu. Mugi-mugi punapa ingkang dados kekayuan panjenipun pinanganten sarimbit tansah pikantuk anugrahing Gusti ingkang akarya jagat. Satestine panjenipun bapa so ibu pinanganten kakung
sampun dumugi wonten palanggan ingkang sampun kapiji ingkang ngarsa lenggah jajar sumanding arampi sungkem putra ing abdi saking ingkang putra ingkang putra ingkang ngarsa nyetam baing pantu pangestu ini panjiripun satro bagus singkang ngarsa lumampah tumuju wonten ngarsaripun pinanganten sarimbit ingkang ngarsa ingkang ngarsa nampi pusaka ingkang kagem dene panjiripun pinanganten kakung sate sampun katampi dene panjiripun satrio bagus singgal enggal jengkar saking ngersanipun pinanganten sarimbit kala jenggo pamain ngadicara sungkem teng abdi wonten ngersanipun bapa soebu pinanganten sarimbit ingkang ngarsa nyun tambahing pandu pangestu wonten ngersanipun bapa soebu satawis dene panjiripun pinanganten sarimbit enggal enggal tumuju wonten ngersanipun bu arsa nyun tambahing pandu pangestu ibu panjenengan minangka pepunden kula ibu kawula inget marang panjenengan ingkang sampun ngandhut kula wonten salebeting kagarbaning si cabang bayi ngantos linarik wonten jagat padang ibu tambeng pantu pangestu ingkang kawula suwun saking panjenengan ibu iya ngger anakku sing tak tresnani ibu bunga ing atiku awan iki jebule kekudanganku dadi kasunyatan sing rukun ngger sing ati-ati amung welingku marang sira ya ngger sira minangka umat Islam aja nganti lali nglakoni ibadah wajib salat limang wektu ngger paripurna anggen dipun tambeng pantu pangestu wonten ngarsanipun ibu yuk mantu tumuju wonten ngarsanipun bapa ugi arsa nyetambahing pandu pangestu saat ini panjenengan pinanganten putri tumuju wonten ngarsanipun bapa ugi arsa nyetambahing pandu pangestu bapa panjenengan minangka pepunden kula bapa kawula inget marang panjenengan ingkang sampun nangukir jiwa raga kula tambeng pantu pangestu ingkang kawula suwun saking panjenengan bapa yen kira anak sing tak tresnani bapa so ibu mung bisa paring pandu marang sira ngger sing rukun sing ati-ati minangka talining brayat muga-muga sira diwenehi momongan kang soleh kang soleka kang migunani tumraping nusa bangsa lan agama ngger paripurna pinanganten putri anggenipun nyun tambahing pandu pangestu wonten ngarsanipun bapa enggal-enggal jengkar kares kanthi kebak raos sutrisna paripurna diri pinanganten sarimbit anggenipun nyun tambahing pandu pangestu wonten ngarsanipun bapa so ibu pinanganten putri enggal enggal pinanganten sarimbit nyun tambahing pandu pangestu wonten ngarsanipun bapa so ibu pinanganten kakung sate sampun dugi wonten ngarsanipun ibu enggal enggal nyun tambahing pandu pangestu ibu panjenengan minangka pepunden kula ibu kawula ngaturaken gunging panun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan dene menapa panjenengan ingkang sampun anggula wentah kalau wit alit ngantos tumekaning dewasa ibu yen kira anakku sing tak tresnani sepiro dene pangapura bakal tak trimo ngger lan muga-muga sira bisa mikul dur mendem jeru marang asmane wong tuwa ngger
paripurno pinanganten kakung anggen bijun tambah ing pantubangestu wonten ngarsanipun ibu kiyo kumanto tumuju wonten ngarsanipun bapa ugi arsa nyentam baing pantubangestu sotai sambut ugi wonten ngarsanipun bapa enggal-enggal nyuntam baing pantubangestu bapa panjenengan minangka pepunden kula bapa kawula nyuwun agung ing sisih samudra pangsami dumateng panjenengan pilih kula tasyalit ngantos tumekaning diwasa wonten lepatipun dumateng panjenengan bapa yen ger anak sing tak tresnani sepira gedene pangapuramu bakal tak trimo ngger tak tampa kadya banyemili sing rukun ngger sing ati-ati apa kang dadi kegayuhanmu apa kang dadi panjonggomu muga-muga bisa kasembadan kalaksanan ngger paripurna dene panjenipun pinanganten kakung anggenipun nyuwun tambahing pandumangestu wonten ngarsanipun bapa enggal-enggal jengkar karesan dikebak raos Sutrisno paripurna kalajeng tuwa pangadicara dene panjenipun satriya Bagus Lumampah tuwuju wonten ngarsanipun pinanganten Sarimbit ingkang ngarsa amasaraken pusaka ingkang kagem dene panjenipun pinanganten kakung sarta sampun katampi dene pinanganten putri enggal-enggal mratrisaken pusakanipun pinanganten kakung gandrung mohon untuk disiapkan Mas Sidi tari gandrung Sidi untuk tari jejer gandrung mohon untuk disiapkan Sagung para kakung ya putri ingkang dadi rahmatan. Upacara panggih pinanganten sampun paripurna. Kelampahan kanthi prayogi tambahing pantu pangestu saking panjenengan sami ingkang rawuh wonten ing menika sasana pahargyan. Mugi-mugi panjenengan pinanganten sarimbit anggenipun nempuh lalayaran samudra bebrayan agung. Tansah pikantuk kanugrahaning Gusti ingkang akarya jagat. Dadosaken kakehan ninen-ninen mimi lan hamituna. Dadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah lan sakinah. Sasampunipun nggih menika adicara panggih pinanganten kalajengan tumapa ing adicara dene payipun para rawuh kakung mbiyantu putri ingkang dadi rumatan menika salah setunggaling tari jejer gandrung ingkang arsa paring lirpur dumateng panjenengan sami.